lelang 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 ledung. Lah kok nangis terus ki piye ki? Piye ki? Kayak apa? Ayo adem. Tapi kok wis kuwi anake dineng-neng nangis terus. Tak emeh ning aneh sawat sik. Anake nangis. Piye ki? Tak aneh. Anake nangis terus iki. Iki kan anake nangis terus. Mau piye Jo? Ngerti Siti Badriah kuwi pacarku. Walaupun aku durung tau nembak, aku ki wis seneng dhisik sadurunge kowe. Kok iso-isone kowe wani-wani nyatakan cinta karo Siti Badriah? Kowe apa ora mesake karo aku ki wis seneng dhisik karo Siti Badriah. Kok iso-isone awakmu tegel mbek aku, nikung mbek kancamu dhewe. Tegel kowe Jo, tegel kowe. Tegel pokoke kowe mbek aku wis. Duh mau. Aku yo ora ngerti nek awakmu ki seneng Siti Badriah. Lah awakmu ora tau cerita mbek aku nek awakmu yo seneng karo Siti Badriah. Ya piye? Aku yo ora ngerti, nek aku ngerti yo ora mungkin aku nyatakan cinta karo Siti Badriah. Yo wis, nek ngono nek awakmu ora ngerti, saiki awakmu wis ngerti, ya. Saiki padha-padha. Kowe yo seneng Siti Badriah, aku yo seneng. Saiki takoki wonge. Kira-kira wonge milih sapa? Milih aku apa milih kowe? Nah, mengko jawabane ning Siti Badriah. Dari ku wonge milih sapa kudune legowo sapa sing dipilih. Aja sing dipilih aja sampai tukaran ngono. Ya. Oke. Oke ya. Oke Tan Sultan. Yo saiki takoki wonge mengko milih aku apa milih kowe ya. Kuwi mengko ya padha kudu legowo. Nek nyatane wonge milih aku kowe aja neksu. Ngono, iki masalahe padha-padha seneng karo wonge. Ya. Pokoke kudu legowo. Ya saiki wonge yo goleki wonge ning ndi. Petuki wong loro. Takoki milih aku apa milih kowe. Oke? Ayo, udah. Udah. Siti banter Siti